Ular kambang sik. Ya. Alusan. Ya. Ya yuk, ayo. Ya alusane ora ayu wis ora jos. Heeh. Mesti ler-leran. Ya. Ana enak apa wong urip nang alam dunya sae dados dua lulu wis kangelan dipaidu ya la gendho. Wah. Dengaren apal. Sasi seswa arane basana. Waduh. Wala Brambang saksen 5 berjuang Labo negara Brambang saksen 3 berjuang Binen bersatu Riri kantor kawat boyo lali Pedot neng kalasan Sumedot perut tilasan Tirono sadirene tak temek kena janggute Wah apik pinter kowe kepiye to le ngapalke nang ngebis waduh ngapalke nang ngebis ming Ular Kambang dapal karo teturon karo reng-reng aku Yo, Ular Kambang, yo dados tulung sawang. Ular Kambang kok tulung sawang sawang napa ora? Kelingan lagune Didi Kempit, Gempot kok Kempit. Yo, mangga. Enak. Urung dipangan kok enak. Nah iya. Niki cakepane ngono. Cakepane ngono. Ayo ki suwe-suwe tarasake kaya cah wingi sore nek omong. Lah pripun ta? Iki cakepane penting kaya ngeten, Pak. Ya wis ben ora. Canek mangan kok sregepe ra jamak-jamak. Saka taman mini wis sarapan jam 10. Tekan transite Pak, daleme Pak Imam jam 11:30 mangan meneh. Tekan kamar GoFood mangan meneh. Diantenan bocah kok. Ayo wis ben ora apa-apa sinden gelem mangan ki malah apik kok ora. Kula kelas kali. Wis ket mau kok kula kelas kali. Arep ambles bumi ya. Iya. Wong urip ning ngalam. Wah. Cengkak dan ngalah. Ha. Kedawanmu gawe ora. Ya. Donya ninggal tata lawan bukti utama yen digagas Gender wis tunggake siter
kambang ki tekan Seprana Semene kok ya penak wae ya, Gong. Wong anggit gendhing ki nek mbiyen direwangi tapa, Reng. Ha iya. Tapa ora maem, ora sare, dinengke tenan pikirane. Iya. Saiki wong anggit gendhing saiki wis instan. Biar kaya mbang api dadi tontonan kruyuk. Nek wis rampung tek. Sera kocap. Iya. Nek cara mbiyen ki kaya oncor. Oncor. Ah, domongi kok. Murup terus, lengane isih murup terus. Tur dasare sing nembang suarane apik. Sinden ki anggere ora mangan panganan sing mambu lenga ya apik suarane. Kaya to wajan sotel. Panganan mambu lenga kok wajan nyuntaki gundulmu wae. Ayo. Neno de. Guayane kaya iso ngendang ngabani kendang dang-deng ora. Entok. Ya. Bebasane. Cengkok ngono kuwi nek ora terlatih ra iso basane. Ayo terus. Urip. Suwe. Angunduh Ya. Jelah. Retangge. Retang-tang. Retang-tang tulung gendang ketak tulung tok gemblek ketak tulung tok gemblek dangi gendrung tang terus gendung tang oh Monjoy suwe banget ra ngonekke uler kambang ya, Gong.